sampean sing ngejok sapa? Pak Sis. Kang Sis kan. Dadi sing mbayari yo Kang Sis bakal. Pak Sis. Lah Pak Lurah modalnya apa berarti iki? Izin, Mbak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Ramya. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy yo Kang Sis padha wae. Sampe lak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, heeh. Nggih. Mbah Sis Rantoro. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek nyangoni ya kepecut. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati ku nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to, Bang? Ngelem aku wae iku tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa biya, sampe nek nembang apik njogete becik, wis aja kuwatir. Mengko mesti diwakili karo yo nyamini iki bojone Kang Sis Joan sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani ngenteni sampean kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggang nduk niken Yang saling. carane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Yo putrane mau kenal Jalan Raya Muhammad Wisanggeni. Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dikitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dikitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati ngono kuwi. Pokoke pintarane. Oh iya. Ya doakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, dan selalu panjang umurnya, mencapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet lek ngomong anak putune, kalih Mbah Sis, kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah, Pak. Sampun, nggih. Lho penontonnya yo didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo pun tadi sak rombonge, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki Kang. Pusing. Pak Cahyo pun tadi sak rombongan, kira sak rombonge ya bakal soto ngono piye? Sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Mugi-mugi tansah pinaringan seger warasan panjang umur Allahumma. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Ayo itu harus kaya ngono sik kurang tanggapan sampean iki ora nggih. Lek kanggone piyai ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucap? Sakinah mawaddah warahmah. Oh iya, selamat menempuh hidup baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih. Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan iki diislamke ya. Nuwun sewu, ngen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk.
Dan pepucuke ngalap vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, orang mung Islam, malah biyen iki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu hitam. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alvital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye nek ngomong ya gitu. Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan maksudnya gini ya, Pak. Terus cara pemene enak regetane berarti ya dikitane. Lah angger reget dikitan yo entek mondro suwi-suwi. Jadi langsung jenengan enak regetane terus di sunat. Pasti yo lek nerane. Ngene lho, iki lho ya, ngene ya. Bentuknya yang ngono kuwi, Pak. Iki agama lho, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene ya. Bentuknya ijo. Hah? Apa? Bentuknya ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo. Kok tau tak terane, iki apa ya? Lah iki sing dihitam iki, dipotong terus iki akhirnya kan ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm ngene lho malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki, upamane go reget kena banyu, kena apa wedi, apa kena apa, iki dikumbang wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki. Ya, mula iki kudu disingkirke ado. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun preso karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko ning ngitani ulete ra umum. Berarti semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae yo kelas 5, si rambut rangkung, kae si rambune yo kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung boten to, Pak? Oh, lho cara anu enak lho, hitam sing putri iki ana lho. Ketok napa nih? Alah, aku mumet dhewe to nyawuri awakmu iki. Lah intine ngono kuwi diselamatke. Nah, mula kuwi pepucuke ngalap kita sing diketahui jenenge kulup. Mula nek bayang sosok hei kulup maju lungguhmu, piye kabarmu kulup? Kulup iki mesti anak atau putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap kita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham, ya. Terus kok sila ngerti dhewe sono kuwi. Ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh yo nglakoni, kabeh yo bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur sang berakmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya. Nggih. Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan iki Sawitri. Kaya ngono kuwi. Iya, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, itu diaturake. Sampai nyuwun pangkur Semarangan lho, Pak. Kayak ruwuh. Aku karo penggemar kuwi basa malah keseneni. Lah Mbak Tutut iki kali kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, apa Ibu Kesi wis plek-plek. Ayo. Ada men kalau mudune plek ngono ya. Nang, gitu, tayu ini kan. Iki ndamel minggat minggur, Pak. Hah? Ndamel minggat minggur. Manut jenengan. Minggat Sing minggur. los sing pundi? Minggat minggur yang mawon nggih, Pak. Iya, minggat minggur. Nggih. Mingkara mingguringku
Kote pengen nonton Niken Salindri lho, aku mak kerakap iso ting krungu sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kuat. Kowe anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lo ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah iki kasih lanang wis sunat burung. Burung, oh iya, hati-hati ya, nanti kecepet sunati ning kono kowe kok. Iki ibu ya ning kono masalah sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting krungu ning kono. Ya, iki gen gawat iki nduk, tarik napas konsentrasi penuh. Nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Mula ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Delok nganti kaya ngono. Ayo. Wis sok lek sampean bayan sok lek duwe putra lho ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep lair anggere sampean wis pangkur semarangan, kok lair dhewe pisan. Ayo. Terus ya. Sinopo bapakmu aturno nggih tombo kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang itu ya. Nggih. Oke, wis nembang sampean bola temenanan. Nganti kaya bebek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk. Oke.
Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, horor tenan. Yang sound system kayak sound horor, yang sinden horor di Niken Salindri gitu. Luar biasa elok temenanan. Saya nduk gentenan, ayo. Nggih, Iki Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti gara-gara toh? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak potone waktu riyen ngono. Mbak Lucy Brahman, ayo iki. Iki untuk bintang tamu loro iku gede-gede kabeh. Boten. Sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok awake ora sibuk-sibuk. Kula niku disudo sakjane tapi nang setengah on. Itu tadi terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi kae? Si Solo. Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek nang isi Solo terus jurusan perdalangan ini mau gelem diulang dosen jenenge Halim. Ora gelem iki. Pak Halil niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Openg kula niku. Iya, openg kula. Syukur lek perdalangan kula tak matur karo buka prodi karo Pak Kajul. Lek nikan mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi kok dosene aku dhewe ngono kuwi. Nah, terus sekolah privat lho, cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono. Tidak masuk orang ilmune ben pinter ngono. Oh, ngoten, Mbak. Iya, biasane lek karo wong akeh lak kurang fokus ngono kuwi. Boleh kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Mau mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Apa jenenge kuliah babakan kritik seni ya karo Pak Cahyo. Ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe. Wis sekene ana tak ajari. Nggih, asik ta, Pak. Syukur. Dan saya aku pengen roren aku tak nguyuh dulu ya. Kula sing kendani jenengan. Heeh. Dia saya sendiri. Kula di dalange. Darang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya, kaya apa? Ayo pergi. Hah? Dalang kon pergi ora. Kan sudah di dalang aku, Pak. Ya kan lagi mikir apa sama kowe? Yang piknik itu, Pak. Kowe ora iso dingenekne kaya aku. Dadet. Belah. Aku ora iso ngono ya. Dicepet. Iya, ini kan bisa orang yang kita ngelan itu cuma tablet ngono kuwi. Ayo. Ini kan, wah, kan. Cahayu, wong Kan kan. udah mikirin. Karo sapa iki mau ini? Kali Mas, kali Mbak. Oh ya, mari Mas Arunta. Mungkin santri urusan perjalanan soleh. Terus wisuda kan jenenge dengan wisudawati Niken Salindri sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen ngeprai iso bantere kaya ngono mergo ora alang-alang. Ayo.
Lah wong lanang iso mak. Iki apa, Pak? Undi-undi. Kena tempala ngono kok ya. Oke. Ngopo? Goleki, Pak. Oleh apa? Ngeten iki ngetuke kaya pinten, Pak? Ming 5, dadi ngene lho. Tunggu nasi ya, katanya ya. Sama. Lulun. Iya. Lagu Rune Ping 5, Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Melok tok. Wih. Nggih. Bismillah. Oke, banter-banter ndak diturun dandani lawang. Lah terus nek banyak iki terus pripun, Pak? Omong, nek dodok omong kan. Ngomong. Nah. Carane nyekel tempola ya, Pak? Iki lah anak lengkap nang kene gitu. Lagi bijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe itu. Oh, nggih, Pak. Oke, cocok. Omong bebas, arepe matur karo Pak Lurah mengkal boleh, arep nyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik boleh, Pak. Bisa ya dulu. Saged to, Pak. Wah, ya. Cocok riyen, Pak. Ono. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Paling boleh suluk sing gedhi nih pokoknya. Ya suluk apa arepe kucing suka kebelet boleh. Isine kan gara-gara dulu, Pak. Oh sama ya. Oke. Isine kan korok-korok. Isine kan gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken kali ini. Bumi langit goncang-ganjing. Para bukang kang pratala. Lindu beng pilosari. Pawakang jalan iki. Pati kambang tusi serna laro. Terus apa malih, Pak? Katra cangkang. Katra cangkang Goro. gara-gara. Awakmu tuh iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangan. Apa, Pak? Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya. Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Lah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah iya aja Pak Degleng tok aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono. Nggih. Nah, iya omong. Itu omong harus Ini hari. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk gareng Batok. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng. Sing iki gareng kae guru Petruk iki Edi. Oh iya ya. Gong. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdeka. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka ngenekne tetembangan sing kepenak enek bintang tamune ana Lucy Brahman ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku iki gurune dalang ora melu-melu. Ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Dengan mriko, Pak. Hah? Dengan mriko. Bukan aku nang kono. Ojo. Dengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manusia nanggap ya aku.
Kowe ora ngerti aku dadi protes karo wong pirang-pirang. Betul napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg. Sing ngadeg niku gesi lho. Ngerti ngono, Pak? Ngerti nek molo, iki lho seni lho. Terus ana apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Niki kersane di nyanekne di tembange kalih Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lah ngono lho ora kena iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi lah. Taanane, Pak. Oh iya weh, manut tak. Monggo Bulus. Ya namu piye Ibu? Jaluk kita merojo kok ngendi barang-barang. Semeneng, Bu. Nggih. Juga kan barang. Nggih, Nek. Niki enten antro dap titipan metro. Wih, bisa rokok lho nek. Nah, niki. Niki Dinamane. Niki titipan saking Pitahya tadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Kamu sih nunggu. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, Junemeng. Ya. Jan. Iki apane Bulusi, Bulus. Oh, ijan lho. Surang kuwi ngalem yo njaluk kon bilang. Dan kok cah cilik tenan. Kok ayemen ra iso, Mas? Mas lho adalah. Apa? Nggih. Atur nggih. Lah dalamane lah. Iki misalkan kula anu Mas Petro bete kali anu sinden kondang iki sak ndi parang Mas Dereng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Aku saka eneng jeneng Mangkupuro. Nggih, monggo merdeka mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti wonten jenengan ndak bawa. Lah mau pramwara kok kira sedeng bisu. Mau Nggih, Mas Dereng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Bu, bugar. Kok bugar? Bugare nggak? Nggih, bugare, bupet, kalih bugong. Niki babi, Nggih, Bawi. gambar babi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku tadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen ya? Penyumping iki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa ono penyumping kuwi tambah ngabani ya. Manting ngono lho maksudnya. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, Harus request Banyuwangen. Nggih. Banyuwangen Mas Petro, nggih. Tidak nih, bawa ngombe kopi. Pane uwate ya, Pak. Oh iya kabeh komplit kuwi. Betang jenengan. Heeh, niku kurake tak go mulih. Kupingku nganti nyinger lho. Sindang umur 85, bar digetak dalan kaya langsung mlakune ngene. Tapi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Enggak, Bu, kula dereng budak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. kok asu, arane suarane. Mboten damel suarane. Duit nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Takno. Suarane
ini kok bebas. Iki tambah-tambahan Ibu. Oh iya. Iki kok koyo pelawak. Iki sing duwe karo awakmu lintang asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten budalang. Niki niku anu kan lagune Mbak Nyuwangi Gejlengan. Lah niki kedah wonten sing jenggleng. Oke, kula jeneng Mas Petro. Keng mriki. Sing mriki napa anu? Mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. nggih. Monggo. Gendeng belang diangan nyarang diai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Makanya tusuk. Lanjut. Bianyu wangi Oh, dalang itu luka ora. gareng arep wingi dalang. Ayo. Pak Tole kok duyui ya. Pak Tole waktu kuwi. Larang kita alasangkan. Ayo Mas. Pas ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan iki. Los. Boleh sampe awakmu bebas yo wis kono. Niki mboten dinten Mas Bagong sing jegleng. Bakone turu. Bagong tangekno Pak Bong, tangek Bong. Ayo Kong, kami Kong. Ayo, tangek Bong. Oke. Bagong kok bindeng ngono. Pilak lagi ya. Pakonge separuh sumbing. Mak Bagong mati jegleng. Lah separuh subeng iki suarane piye? Piye? Nyemek Nono. Iki nyemek oh ini. Nyemek gimana Nyonya? Ya. Ayo muluk nih. Ayo, Ido. Weh, Nyui. aku enak-enak no. Wingi momoke kok nyang Lembang ngono. Wing Lembang yang ame manuange. Lah ya sumbing dijeneng Martono piye lho ya. Ikut loro wow. Iki ini minum. Ora tuh. Hang terinya. Mlebu kathok. Kok malih boten minum? Iki anak mau ngomong Petro ae. Begitu Bagong memang. Lanjutan apa, Bu? Terus, Lanjutan apa? niki goreng sampe. Tasik tetong. Oh, nggih. Monggo. Bagong iso nyanyi. Ini monggo suara Bagong gak apa-apa. Lilik. Anu, pelambiangan. Nak. Raden
Lah ya kan tak jadi babong iki ya. Ora betul tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Bebek munise terus ganti lagi. Muni napa nih? Bokonge muni. Lah lagune munise. Oh terus Terus ade ganti. oh ngoten. Oh oke. Ganti lek suasanane sih. Ayo Tano. Sakno. Gerangan nopo nang gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Nantang deh nantang. Ayo. Ya. Yuk. Yo
Luar biasa. Ojo lenggase terakhir. Ya ditambahi loro Minang karo Mbak Bin kita ayu coba ya